Niki Mas Haji barangipun anyar niki. Tatane masuk, sunggingane nggih masuk. Posisi kayak gini ini 2 juta ini. Kayak gunungan ramate 2.000. Kadang malah lebih. Niki barangipun Pak Haji. Iki tak duduke pulasane. Dan kue tok. Nah, kita tane. Ben ketong genah gitu. Hati lek wayange sing penting kita tane sing dituku. Malah cat bisa di anu mengke. Nah, kalau wale ben ketok detil lho Pak Haji. Kalau duduh ngaten iki ketok detil. Nah, rego nggo rupa-rupa nggo rego. Niki bahan dari kulit kerbau yang sudah mati. Lah sing urip ditata jelas kebune mlayu iso-iso sing natah ya kepancal. Niki Pak Haji. Oh, barangnya masih ada 2. Jika kabeh ya ora apa-apa, rego iso tak dukke. Lah jika loro